Sehingga pertama yang disakiti PKI dulu itu Pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum itu sampai belajar jaduk gara-gara kecilnya Gus Maksum itu menangi Pondok Lirboyo diinjek-injek PKI. Terus dia ini dendam terus kepengen jadi wong jaduk. Akhirnya terus dipagar nusa macam-macam. Memang arah sejarah ya. Kau iso mangan wareg ya mergo kersane Allah, iso maku ya mergo kersane Allah. Kamu itu tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Tuhan. Wale salaka seun ilama nilta min ridwanillah. Wale salan ora ana iku laka kedue sira apa seun perkara ilama kecuali perkara nilta kang merkule sira min ridwanillah sangi ridane Allah. Kamu itu tidak akan mendapatkan sesuatu kecuali ya nak diridani Allah itu lagi mendapat sesuatu. Nah ora ora ana gunane kabeh. Kowe ning donya sugih pejabat presiden, nak nyatane bun rokok ora ana gunane kabeh. Keren ya nek entuk ridane Allah. Mulane jare Abdul bin Mas'ud nak dilempong innaka karim. Jenengan tiyang terhormat dari Abdul bin Mas'ud. Sok cung yo, nak kowe roh aku ning swarga lagi karim. Nak ning donya ora ana gunane mbok arani terhormat, kok nyatane ning neraka wis ra sida terhormat. Dadi engko yo kowe ngundang aku karim nek ketemu aku ning apa? Swarga. Lah nggih to, misale ning donya disebut wabil khusus Saibul Fadilah, entek ngamek. Kalau tenggo-tenggo syafaate sampai karim mukarram wis macam-macam. Pidato wis langgar mubalak wis paling mulia wabil khusus. Wabil khusus Saibul Fadilah ya. Muas. Engkang tenggo-tenggo napa? Nasihate. Nak syafaat gak level-e, syafaat gak Nabi tok. Mulane kok niku kula rapati seneng pidato MC lho, nak ngelem cek nganti ngono iku lha opo ngono. Iku malaikat bingung kabeh. Piye bahasa wong nganti ngono iku. Wah, Saibul Fadilah bil khusus apa ya, Mas? Sampai tanggane iku bingung. Kono cerita kiai niku misale jenenge Mustofa kan, wae Rais Mustofa. Barane santrine nek ape nyebut iku Al-Alim Al-Alamah Kiai Haji Mustofa. Jare tanggane rohku cilike jenenge Mustofa tok. Tapi nak jare santrine kok ditambahi alim alamah. Jadi dianggap iku ngeleh jeneng. Kena wong awam serepot. Jadi ana wong alim ditanggo awam. Selama saya anggar santri ini pidato kan nyebutnya kan wabil khusus al-alim al-alama Kiai Haji kan. Dari tonggo-tonggo ini kan nganggo nak pidato khutbah kan latihan khutbah nganggo speaker dari tangga. Gus, rohku cilike jenenge ra ngono iku mok sing guri tok mesti Mustofa tok. Tapi mek santai-santai kok dileh dadi ngono. Kacau. Kasus tok wong awam wis. Wa annaka nittaqaitahu fi haqqi wa qaqa syarroman duna. Wa anna kalan sak temne sira ini taqaitahu lamun takwa sira ing Allah fi haqqi dalam haqqi Allah wa qaqa moko jaga sapa wa ka ing sira syarroman ing elek-eleke wong duna kang salehane Allah. Lah niki sing penting kula kepengin ngaji jenengan sing kata-kata niki nggih. Sampeyan kudu syukur nggih, kudu syukur ngaji niku kudu syukur. Dawe ulama-ulama riyen wala yasuhu abdun illa aslahahu bi salahihi siwa. Wala yasuhu lan ora apik sapa abdun kawula. Ora ana critane wong apik illa aslaha kecuali maringi dadi apik sapa Allah bisa lahihi kelawan keapiane wong siwahu ing saliyane wong iku. Ora ana kamuse wong apik ora iso ngapikno wong liya. Ya ora ana kamuse wong apik ora iso ngapikno wong liya. Dados misale ana wong alim duwe ilmu barokah diulangno yang ndak tahu menjadi tahu. Taruh saja misalnya paling gampang ngeten nggih. Ya apik itu kelas-kelasan. Misalnya mukmin. Sama nuju jadi khawarij. Ora tak aku murid dunia akhirat nak dadi khawarij. Apik kelas-kelasan. Apik pertama adalah mukmin. Wes ora saleh lah, pokoknya mukmin. Ya kula baleni malih ya. Pokoknya mukmin ora saleh lah wes, sijek koruptor lah wes, tukang maling lah, tukang gendol lah. Pokoknya mukmin wis gawa apik. Setidaknya karena bapaknya mukmin itu menjadi kejanggalan bersama kalau nanti anaknya jadi Kristen. Karena bapaknya mukmin senajan tukang copet, misalnya ibuke senajan tukang copet ya mukminah. Paling tidak ada kejanggalan bersama di keluarga situ kalau anaknya jadi Kristen. Sehingga barokahnya mukmin setidaknya tarif dasar anaknya itu ya mukmin dulu, meskipun orang mukmin kelas nopo idi, tidak kelas premium lah. Paham ya? Itu juga soleh, tapi solehnya baru tingkat dasar. Paham ya? Lah apalagi yang soleh nganti jadi ulama, jadi wong lomo. Orang kamu sih misalnya wong sugih lomo, baru kamu sugih lomo yo manfaati wong akeh. Kok bapake untuk rezeki ngurmat anake macam-macam. Lho gitu misalnya sampean sugih mempekerjakan orang banyak untuk gaji kabeh.
Mbok bapak sing marat-marat iki nggo dhuwit tok omah nafakoi bojone, anake jajan tok TK, bakul-bakul payu kabeh. Lan elek-eleke barang itu medit. Medit itu termasuk iddikhar. Dalam fatwa ulama di antaranya medit napa? Iddikhar. Orang punya uang enggak sering ditransaksikan itu dalam agama dikritik. Meskipun dia sudah zakat. Karena tidak ada transaksi. Coba sekarang Indonesia kroso. Sekarang kebijakan negara sekarang itu kan hemat. Baru kayak hemat gak ada transaksi, malah lesu dunia. Paham ya? Itu termasuk yang dikritik agama, iddikhar itu dikritik. Loh gitu, misalnya kayak cah TK itu jumlahnya 50. 50 itu kalau satu hari semua jajan 2.000, berarti ada transaksi 100.000. 100.000 itu kalau ada pedagang 5, semuanya ngambil laba 20.000, kan setiap ibu-ibu atau pedagang di TK itu laba 20.000. Paham kira-kira nggih? Artinya karena ada transaksi ibu-ibu ini dagang di TK, iso pulang bawa laba pinten? 20.000. Tapi gara-gara teori ekonomi hidup efisien, nang omah wis mangan, di kulkas juga jajan banyak. Cah TK ora dikai dhuwit. Apa meneh sing engkek muni gak steril di dalam macam-macam gitu. Enggak ada transaksi kan, berarti ibu-ibu udah bisa dagang kan? Itu kacau. Mana rata-rata wong iri itu anak bodoh-bodoh, pancen niku menyalahi sunat ora oleh ngono paham nggih. Lah nyimpen ora oleh kemudian ra dhuwit, malah ora oleh. Mergo malah ora ono transaksi. Lha terus melete sing melarat-melarat, nyimpen ora oleh, tapi kelebihane wong nyimpen setiap saat iso ngluarno. Lah nek omah malah iso ngluarno blas. Makanya yang dikritik agama termasuk tidak sekedar medit, tapi nopo iddikhar atau ikhtikar. Dulu zaman dulu, ini kalau nggak percaya tanya Ki Misbah. Kalau dulu zaman ulama dulu yang diharapkan hanya filkut Ki Misbah, yang makanan pokok. Tapi sekarang di ekonomi modern orang sadar semua ada harus apa? Kut. Meskipun uang kalau disimpan juga ada. Baik. Nah, yang boleh itu hanya disimpan sebagai kutul hayat. Misalnya saya sebagai pengusaha, saya punya backupan uang harus 1 miliar. Nggak apa-apa, asal saya juga mentransaksikan 1 miliar. Jadi misalnya kamu nyimpan uang 1 miliar boleh, tapi kalau bisnis Anda juga mentransaksikan 1 miliar. Misalnya kok Mustafa ini iso, semenan piro Mus? 1 juta, berarti kowe kudu transaksekno 1 juta supaya tetap jalan. Sekali orang itu melakukan penyimpanan itu bahaya. Makanya ketika sekarang kayak BI, kayak APBD, APBN, sekarang kan disuruh gelontorkan belanja negara supaya ada transaksi. Kalau nggak ada transaksi ekonomi macet. Itu wis kuno. Dulu agama memfatwakan uang itu nggak boleh disimpan banyak-banyak karena nanti nggak ada apa? Nggak ada transaksi. Kalau ya itu tadi contoh gampang, wis ora usah mikir negara keduren. Mikir kayak TK tadi. Kalau anak TK yang tadi berapa saya? Contohnya berapa? 100 ya? 50 ya? 50 nak belanja 2.000 saja itu ada transaksi 100. Dan itu bagi mak-mak yang di situ sudah untung. Karena ada laba misalnya 20.000. Bayangkan misalnya anak Mustafa mbuling sedina jajane entek 50.000, wah malah oke karena boe sing bengok-bengok apa. Nah, itu kalau 2.000, kalau 5.000 berapa sudah coba? Pinten? 250 kan? Mana cara kula, nak sak kula misalnya anak kula sangu 5.000, sak Mustafa orang mbok ya sangon iki. Kula berkali-kali ngaji di sini saya ingatkan. Pertama dulu istri saya protes. Mongkus jajan ra dipangane kok dibeli. Ya saya bilang memang harus beli itu sudah ibadah karena bagi bakulnya, bagi penjualnya sudah senang karena barangnya payu. Soalnya cilik ra dipangan nyekep ben to yang pitik maksudnya pangeran dipangan pitik kok repot. Masa wis dipikir pangeran kowe tok ya pitik barang gak men. Manusa iku ragus, mau ora ana barang mambu ya dipangan disimpen. Ndak baru kaya mambu dipakakno pitik. Tongko nek dipikir dadi pitik kok dipangan manusa meneh. Wes pangeran wis pinter ora usah mbok warai ben wae ya udah. Jangan-jangan ini bener juga. Lha ya coba susahin ning donya ada mbok pikir lha apa? Pakanan mambu, nek mambu pakakno pitik. Mbok pitike lemu, mbok sebelah mbok pangan meneh. Mulane kene ning alam malaikat mau diguyut tok manusa bahlul maksudnya. Ya siklusnya hidup kan hanya gitu-gitu saja. Kok kowe ora muni alhamdulillah alasan mau coba. Mulane alhamdulillah semono tok. Mulane jari Imam Ghazali, lan ada diong marat, malah penak jari Imam Ghazali. Tapi rata-rata wong ora siap. Wong sugih nak dagangan nanti lintas negara. Lintas negara sing dagangan duwe toko nunggoni toko, sing bisnis lintas pulau numpak pesawat ngalor gitu. Engkok pangeran mau ngendikan, di antara harta kamu ada hak fakir miskin. Tengok-tengok ning omah dibagi hak mbek pangeran.
Gagah ndi gagah wong melarat, ora melo kerja untuk jatah. Jatahnya legal langsung ke Allah. Di antara harta kamu ada hak loh bagi fakir. Lah cuma kelirune ning Indonesia, tanggam sing sugih ora menisan. Dadi 2,5% mau sithik. Coba kowe misalnya tangganan wong sing 2,5% sangka 1 triliun. Wah, iku zakat pisan kena nggo modal. Di tonggo sugih lamat-lamat iki zakate zakat fitrah. Mulane dongakno sugih kelas nasional kok zakate ra akeh. Lah iya hitung ya. Zakat kan 2,5%. Berarti nak 1 juta kan 20.000. Nggih. Padahal sak nisab ku namung 20 juta. Mun nanti kula hitung anggap sak nisab ku 20 juta. Berarti ya 20 ping 25 kali pinten? Ini nanti kula hitung sekitar 600 pinten? 625. Paham Mas yo? Sak nisab iku mau pinten? Nggih, berarti kan pokoke nisab tijarah ku nak dirupiahno saiki sekitar 25 juta. Mun nanti kula hitung saniki lho. Duka jeng ben. Ini kan berarti tiap sak nisab zakate piro Mas? 625. Lah anak wonge duwe 100 juta Kiai Misbah. Berarti kan 605 kali 4. Gitu nggih. Kan berarti kalau 100 juta kan 4 nisab. Piro Mas hitung terus? 2,5 juta nggih. Itu bulatno 2,5 juta. Nak sak miliar. 2,5 juta kali 10. 25 juta kan. Umpama Mustafa tangganan Fuadin sugih sak miliar terzakat sak nisab. Sak nisabe sak miliar. Berarti kan sak nisab kali berapa kan? Pokoknya kena zakatnya kan bro? 25 juta dikene Mustafa, dibangkane wong liya kene IP-ne 20 juta. Lah anak 2 miliar, 50 juta kan? Wah, iku entek salam tempel tahlil piro, Bos? Wih, iku Mustafa ra sampe men tahlil 10 tahun cukup, Bos. Enggak artinya andai kan sugih kelas menisan itu tidak masalah. Sugih nyakang mari repot, zakatnya mau 20.000. Dan kula ge sering ono zakat tijarah. Wong sugih-sugih rata-rata kena ya mau 50.000. Kata kok sampean sugih zakat 50.000. Gus tak hitung mbek utange pokoke zakatku mau 2,5 juta dibagi wong sak desa pokoke kena wong sitok mau 50.000. Ah sugih ra menisan. Ki aja sowan aku nek urung sugih kelas nasional ngel-ngelo wong. Ngel-ngelo wong ngene akhire kan. Berarti nak 1 miliar kan 20 juta. Lah ana saiki misale kados Abu Rizal Bakri tulisane sing resmi donyane 63 triliun iku zakate piro? Kowe nak di zakate wong sugih blegedu mbek wong sedengan. Wong sugih blegedu. Ndak ini dihitung saja, sebetulnya enggak masalah. Mulane dongakno nak sing seneng zakat tuh dongakno sugih ben dadi akeh. Lah nak sugih ngono-ngono tok repot. Nyakang maksudnya, 50.000 kan entek. Paling gue bakmi semelarat suwir atau bakmi terus 50.000 gue bakmi. Kalau kasusnya BLT, terus warung bakso entek, kuabe warung entek, mereka orang langsung mulai langsung marung. Aku lo kata santri-santri ini bapak sing di warung seneng Gus kalau nak bagian BLT piye, wah warung cepet entek. Tapi mah pak nu rano sing langsung mulai Gus marung sik penting. Iki sini wala suhu abdun illa aslahawu bi salahihi napa siwa ora ana kamuse wong saleh dhewean mesti orang saleh itu membawa kesolehan orang banyak ya tadi misalnya wong alim baru kayak dekne alim ilmune disebar baru kayak wong sugih donyane disebar mulane sing bangga tapi yo waliane wala yafsudu abdun illa afsadahu bi fasadihi ghaira wala yafsudu lan ora rusak sapa abdun kawula illa afsada kecuali maringi kerusakan sapa Allah bi fasadi sebab rusak ahad ghairuhu ing saliyane ahad utawa liyane abad wong nak rusak mesti ajak-ajak lho nggih to wong rusak mesti ajak-ajak ono wong bangkrut itu gara-gara diutang wong ra nyaur akhirnya bangkrut anake melok ora pati entuk wesel mergo bapake bangkrut gara-gara bapake dibodoni wong lha pokoke walhasil wong rusak ya mesti ajak begitu juga misalnya mufti sing sesat menyesatkan ilmune pas-pasan fatwa akhirnya sesat dan menyesatkan jadi dalam dunia ilmu nak ora alim alama sing ikhlas sesat menyesatkan dalam dunia harta kalau tidak dikelola secara baik yang akan merusak yang lain melarat ya sama kemelaratan sing dikelola wong fasik kasus PKI kan gitu kan PKI itu fahamnya kan faham bela kaum buruh mau bela wong melarat
Nah darani wong sugih iku berjuwis penghisap, darani kiai napa? Menghisap. Akhirnya darani kiai jadi kayak ketua preman, tengok-tengok ning omah anak gue setor dari kurang ajar tapi. Iya dulu PKI itu begitu. Orang kaya itu berjuwis, penghisap. Dia tengok-tengok di rumah, pekerjanya kerja, petani tebu. Nanti kalau panen, diambil majikannya, pekerja hanya dapat upah. Kiai juga gitu, udah ikut kerja untuk salam tempel. Jadi dianggap kayak ketua apa? Preman, ketua geng. Sehingga pertama yang disakiti PKI dulu itu Pondok Lirboyo. Makanya Gus Maksum itu sampai belajar jaduk gara-gara kecilnya Gus Maksum itu menangi Pondok Lirboyo diinjek-injek PKI. Terus dia ini dendam terus kepengen jadi wong jaduk. Akhirnya terus dipagar nusa macam-macam. Memang arah sejarah itu. Mono kancane ibu kula riyen mondok teng ngene Rejoso. Dia kenal sampai keluarga kula. Itu kan tadi melarat-melarat dhewe tapi melahirkan faham yang salah. Iku nganggep wong soleh-soleh sing wayahe diangkat pangeran dianggap bisa. Jadi kadang wong melarat tuh luwih ngeri fahami karena kalau dimasuki faham sing macam-macam faham ya itu jadine macam-macam. Mulane Nabi yo ngelingno afatul mal ge kathah tapi afatul fakri ge napa kathah. Dadi Nabi ngelingno bahaya kaya ge dilingno Nabi, bahaya miskin ge dilingno Nabi. Sampai bahaya miskin Nabi nate ngelingno kadal fakru ayakuna napa kufra. Nggih nyatane tenan dalam konteks Indonesia dulu paham-paham kiri itu rata-rata alasannya membela kaum napa? Kaum napa miskin. Mulane sing hati-hati, mulane wong apik mesti ngajak apik liyane, wong rusak nggih mesti ngajak ngrusak napa liyane. Fa'adauka mongko te pira-pira musuh sira min nafsika sange awak dhewe sira iku toba iuka. Iku pira-pira watak sira asayatu sing elek. Musom sejati ya watak sing elek iku. La wa auliyauka utawi kekasih sira min nafsika sange awak dhewe sira iku toba iuka. Iku pira-pira watak sira alhasanatu kang bagus. Jadi kekasihmu ya watak-watak sing apik, ora usah bakas wong liya. Musom sing sejati ya watak sing elek, balam sing sejati ya watak sing apik. Faqatil mafika min dzalika bi ba'din wa qatil a'da'aka bi auliyaika. Sebab iku watak sing elek kudu mbok perangi mbek watak sing apik. Ya misalnya sampean termasuk wong sing sombong, gengsinan. Ya gengsinan digo sing apik. Artinya misalnya nyalami templek kiai saya ketahui kowe wong sugih wah gengsi ya. Minimal 200.000 ya kan dadi apik. Ojo kok gengsinan kok separuh-separuh. Atus kiai-kiai desa iku gengsinan tapi separuh. Alhamdulillah kata kula elingno tobat. Kalau tiap ngaji tak elingno do tobat. Kiai desa iku kacau tenan. Ya wis muga do tobat. Kadang tahlilan kok Mustofa kan paling 20.000. Tarife ya Mas. Lha kadang tapi nak Mustofa orang ngono alhamdulillah orang ngono. Kiai kan sering jagongan. Gak kasil Gus, nyai teng Jawa Timur kiai cilik lah ora ngarah lesu, nak teng Jawa Tengah repot. Lah piye kok repot? Lah kiai nang sangone 20.000 Gus, dik 20.000 go apa? Jare kiai ini ku kode kula. Kowe ora gunane dik 20.000. Lah ya dik 20.000 entuk apa Gus? Zaman ngene kok ana wong nyalami templek 20.000. Nah ora gunane gak ana wong, ora gunane kok mbok simpen namne. Ora iku sumayan kan nggo rokok lho, berarti ora gunane blok-blok amne. Nak omong sing apik amne ngono. Dadi nak sombong sing menisake nak ora roh gunane dik 20.000 ya kek ana wong. Kek ana wong sing roh gunane. Paham? Mulane kena diundang ning kabupaten kadang kiai-kiai dikumpul terus sangat 50.000 ora usah gremeng. Kiai jangan 50.000 go apa nak ora roh gunane dik ana wong. Lah nak roh gunane yo simpen. Paham ya? Ya itu bahasa manusia, cek goblok ora ora gunane kok disimpen. Lan malaikat orang guyu piye. Muni kiai jogani 20.000, guduk 20.000 kena nggo apa? Malaikat yang lain guyu kabeh lho ternyata ndak tahu gunanya tuh. Tapi kok disimpan. Tapi sini nak ora gunane gak ono. Wong mulai saiki sing gremeng-gremeng ya dilatih. Sekali ora gunane kayak wong. Mohon nggih, tobat nggih, setuju nggih. Paham, lah nak kowe kok ora gunane ya simpen tapi ora usah ngomong ngono kan. Kula ki sering tak kok. Nah cara jenengan suti kok. Nah aku wis wong pinter, 20.000 ya ora gunane dadi tak simpen. Lah kok nak tak kene wong ya berarti gunane dikene wong ngene ngene. Kula sering ngimami jenazah ngono ya semacam-macam hati yang
Ono sing nyalami tembak 100.000, 50.000 macam-macam. Tapi kula nu gak ada kanca ulama, tak lem tenan. Teng daerah kula niku ya banyak lah. Mun sing adzan ibadah ngaji ibadah. Mas bagian kiai iku ya ana adzan mandek dijawab, tapi ra kuat suwi, sebagian ya tetap ngaji. Mergo padha napa? Ibadahe. Adzan zaman akhir nganggo speaker. Speaker iku sing adzan pirang-pirang. Sekali mbok jawabi leren ana sing adzan meneh. Repot keselen ya. Amalan aku ben ngaji ya. Sementing saingane ngaji padha api. Aja kok adzan mbok saingi nyanyi lho itu. Aku kan diadat nak disalami tablet tiyang niku wis nomor 1 tak pikir nggih tak nggih sedekah utawa nggih persiapan udah persiapan apik. Suatu saat saya itu di sana kan banyak yang kultus saya. Jadi kata tiang wasiat memati guys, semua mati ngel-ngel wong wasiat wong kok sing imami Gus Bah. Ke siapa? Serepot wong mati-mati ngel-ngel wong. Tapi toko-toko sing kultus-kultus ya toko desa, toko kula macam-macam. Nah, itu saya jejer sama seorang ulama itu lucu. Pas itu disangoni itu sekitar wong suga terus sadar sangoni 500.000. 100.000 terus itu. Tapi ini tontonan menarik tenan. Walhasil baru dibuka 500.000 itu dibalen no. Misalnya anak Mustafa celok, ceng rene ceng mus rene. Kakean aku nyolati tok mbok sangoni 500 dibalen no 300.000. Jadi salam templek susu. Ya kono ning donya ngene iku. Jadi ya ono wong zuhud nganti ngono. Tapi pangeran ya nguji manusa tenan. Baru kayak nyusui iku malah entuk 10 juta. Gara-gara terus keluarga iku sidang. Kiai kok apike ngono. Biasanya kiai sangone akeh kan seneng ra tau susu. Gang pirang-pira dikirimi 10 juta sebagai penghormatan mbek susuk 300. Tadi akhirnya ada. Alasan apa? Jadi ya malah Mustafa kadang-kadang nyusui. Nak menawa rapat keluarga. Orang salam template kok susu. Pangeran juga ono wong ditetir duwe. Semacam ini. Iku lho niku mun gak ada order kata yang sing wasiat ngoten wong serepot. Nah niku sebagian mun di wedhus kata. Niku ora mati-mati. Niku anake nak adol wedhus pamit kula. Gus riyen wasiate mak niku nak mati, wedhus niku kuatah. Kan ngedol kan nyukakno jenengan. Tapi keluarga sering butuh, sering kelotol. Tak mau iki. Iku mam nak mati-mati. Di saiki kurang mati. Jadi kiai repot. Repot. Tapi sementing aja muni ora roh gunane, Pak. Mengko mari malaikat jangkar. Wong ora roh gunane kok dicek. Mun ge mau di ping 7 mungkin niki pokoke tiap ngaji mau